Satria Pandawa dan juga Kurawa rebut tahta dari Astina sampai Perang. Jaya Arya Utama Pandawa dan juga Kurawa rebut tahta dari Astina Bismillahirrahmanirrahim. Sun nyuwun kelawan Gusti Allah azza wa jalla. Lan uga syafaate saking Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Lan uga nyuwun keramat berkah saking Kanjeng Sunan Bandung. Inggih punika Kanjeng Sunan Kalijaga. Sepadhaning dalu niki kula angringgit kula kang dados niman dalange sepanjake Ibu sinden uga sedanten anggota peralatan personilipun sinareng kalian Bapak Kepala Desa Bapak Muhafidin lan uga kangge seperangkat desanipun lan masyarakat Desa Cidempet. Angsal lindungan saking Gusti Allah, berkah slamet kuatrosa panjang umur kathah rezekine, Allahumma amin. Amin. Cerita sial Mahabharata kula buka waktu saiki. Skorok ya, Pak. Skorok ya, Pak. Arwah.
Gampang kemuyunya ya, Wak. Iya, enak, blenak, gemuyu ya, Bud. Ya karuan nih kan. Gemuyu bedimin. Tobat. Aduh, wis obat-obatan bae kayak pengego. Ya tobat-tobatan pe kapan sembayang Gejle. Ah. Iya bener. Gojlak. Gojlak pengebas. Koprak. Oplak pengebas. Ya cepat cecek terus pengebas. Dumadine aku muncul ning bumi. Ah, ya kepriye jebut. Oh, ning prianggane aku. Ah, Apa siapa aja, jebut? Ya murah senyum temennya Ayo ki. maning ya, Bud. Putrane Rama Sangyang Adajal. Ah, siapa ika jebut? Jin Langgur. Jim Langgu alias Sogol. Buta Langgur alias setan Jasnabur. Ya, Pegawaian yang aku apa jebut? biasa belak-belok kakenat di sanubarinang manusa. Ya, Toli. Dia manusa kang ngarepan nurut tuntunan syariat. Ah, Toli maning. Kebogaken dalan maksiat pegawaian yang aku. Oh, iya ya. Ayo pada maksiat. Aktivitas Galdina, Bud. Ana paribasa berat lakoni sholat Ah, Toli. nikmat dalan maksiat pegawaian yang aku. Oh, ayo pada maksiat, Cah. Ya maksiat ya tukang kedemung. Sesat. Sapa bae jalma manusane kang tipis imane Ah, kepriye jebut? gampang kegoda lawan prianggan yang aku bunga batin yang aku Ya. lakaran besok ning alam kelanggengan Ah, kepriye jebut? bareng ning ngintip neraka kelawan aku. Los menggampang. Ya iku pembonang ku, Wak. Ayo. Bagi Sherlock ya, Pak. Ake contohe Ah, priye jebut? ake buktine Apa buktinya, Bud? ora aparat Ora, ora pejabat ora. ora iku rakyat yen wis digoda Ah, kepriye? wal bakal kuat. Ah, iya ya, Bud. Masa kuata. Contohe Ah, kepriye jebut? para pejabat teh akeh sing korupsi, Ah, Toli maning. kolusi, nepotisme, gelapakan uang negara. Harus kudu ngomong kenang siapa? Siapa jebut? Kenang pengaruh enggak. Ah, iya pada bae karo kena pembonang. Sing rumah tangga nih. Korupsi karo rabine, Wak. Zaman sakian wong rumah tangga, Ah, kepriye jebut? sing makaya wong wadon. Ah, ya karuan. Mangkat di luar negeri Ah, kepriye? jadi TKI. Ah, Toli maning. Wak. Tujuan Ya. memperbaiki ekonomi, bantu kelawan suami. Tapi nyatanya apa? Apa jebut? Di luar negeri kaligane digoda ning aku beli kuat. Ah, iya ya, Bud. Aduh, beli kuat. Wadone kuat, lanange beli kuat, Ya. lanange kuat, wadone beli kuat. Ah, mengkono niku, Je. Contoh wadon sing beli kuat kaligane ning luar negeri ngelayani laki ning batu. Ya bener, ya bener. Ya kayak rabine Ayo penggoda. penyaron, Wak. Selingkuh. Sembarangan. Sebaliknya Ah, baliknya kok jam 3, Wak. wadone kuat, lanange beli kuat. Ah, kepriye, Je? Kaligane kiriman saban bulan. Ah, priyen ku? Tok duite diambur-amburaken ning wong lanang. Ah, ya wis biasane, Wak. Kanggo mabok-mabokan, Ah, Toli maning. inum-inuman, Toli maning. judi online. Ah, ya judi online.
ngesot karo pasang toge. Ya rombongannya pengebas Kayak wah. pengebas gua. Orang keliwat. Baka wis mabok ngeslot tekang segala-gala gak didoli kabeh. Iya iya iya. PCX wis ilang. Ya. Orang Wis didol. didol kanggo depo. Dela maning mobil bentaris dia ke kue didol mandi. Ya iya Pak. Tapi sing luwih jahat baka wis mabok togen. Ora peduli alas kang angker, ora peduli kebuyutan kang serem. Ana wiwitan dikerok, kodok diterok, wong edan ditakoni. Ya. Aja maning kodok iku gigire pengegung gak dikerok Pak. Aja maning kodok dipasangi dikerok. Ana wong mlai tabrakan dideleng plat nomor ya dipasangi. Tekang nomor penduduk rumah ya dipasangi. Ya iya bokat bae metu mau dah. Bunga batine ngaku Butuh ake bature. kadang ake bature. Ya iku pembonang, penyaron, pengemep, Sing luwih jahat maning. Duit diambur-amburakan manjing ning diskotik, iya bener betul. ning warung rembang-rembang. Lampu sing disko kelap-kelip, badan lembuk. Hei, Lah, jorok jangan ke situ-situ. bae. Ah, Iya bener bae. Ana bae sing melu-melu. Bulane diwaraga angkut duana bature sebab kita ne beli duwe sikil. iya. Ya, Beli kena kanggo tambah butun jejeki. Sawaktu saiki Gatot Kaca Benteng Amarta dadi mantune Dipatikarna, dipuja, dirasa bangga di alam. Aku kang bakal gawe goyah, aku kang bakal nyebar fitnah. Manusia kang tipis imane bongkar kang godane aku manusia. Osya. Iya. Sia. Sia. Osya. Osya.
Nuhuning yang maha agung mugyang salpi tulung mugyasing ansal pepayung nyuwun doa ingkang senyatan nyuwun restu kang saestu nyuwun puji ingkang sejati seniwati semis wayang purwa karya utama ingkang dipun pimpin langsung dumateng Ki Dalang Anom Arsono alamatipun saking dusun Cipedang Jaya Mulya Kecamatan Kroya Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat sampeyan sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati bini kirang tata kelawan titi nyuwun agung di pangapunten nyuwun jembar pangapura maklum kula manusaning donya panggonane lali lan salah
Bismillahirrahmanirrahim. Ya rombongan bis ya Pak. Sun miwiti pembukaan yang kanda. Enak wae mene buka mawa. Simpingan cinarita kang kaanggit dening kinataprawa. Julukan yang berama kawih eka adi dasa kalian purwa. Yen eka araneng siji wadi wong kang diduwe dasa 10 purwaning tegesing kawitan. Ingkang dados kawitanipun ajan kathah titah ing Jawata kesanggaing Pratiwi melas kasorang dening atasan wonten negeri satus nangsal setunggal bilih sewu boten antuk sedasane muning kang dados purwaning cinarita ing wanci dalu niki Gumelar ning alam lahir yen kula kudu sapikiring sekabe lelampahan kang klitiran hati-hati waspada lan alon-alon waspada tindak lan laku Bapak panitia tindak lan laku Apa maning? Dalang siapa tuh? Sing endi cek? wonten dateng negeri angga dateng peta perlaya ya inggisan sinten ingkang lenggah dateng kursi gading hilang kencana lengganipun Raja Angga Prabu Karnadewa Basukarna Giwang Karasuta Surya Atmaja ya inggusan minangkah Narpati kolonel perang dateng negeri Austinapura malasan madaling sang Prabu keiring sekateng para embak para ina para bedaya Srimbi manggung ketinggal samya warna warni bebaktanipun kang bakta payung agung tunggul naga sepasang Pasang maning. bakta bokor kencana sepasang Pasang maning. bakta lampadan sepasang ngiring bocah ireng cemani sepasang bocah bule sepasang jondol kiwi tangannya sepasang malasan cunduk kangge kembang melati dipun tinggaling saking ketebian wani merala Merala kuwane pengendang. tan paradangu sedugiring ingkang garwa suliswengan endah ning rupa sumong-sumong cahayanipun ketingal singkat tebian Bapak panitia mencorong linden lintang rainan katingal singkat tebian Allah
Garwa setia jiwaning dipati karna malasan dipun tingali tanpa dangu setugining ingkang putri setunggal ingkang kepeparnipun Dewi Karnawati nganti dipun tingali saking ketebian lenggahing Dewi Sutrikanti kelawan Karnawati nganti dipun tingali manglung-manglung janggane muncuk kastane reke panggening sesila dedambaran dan bentelipit jajane konjem ing wisma makata banget ajari ninggaling pamoksaning sang Prabu nganti wicandraning sang Prabu kaya pepundhulan kaya cecengklong kaya arep-arep malah sederenge kula nglanjutaken jantunan puniki wonten babasa genting tanpa dot rok tan surup telas sing wektos boten telas ning kandhane sinambungaken kalian sigra mangsa sigra arana Inggris mangsa munjuk gamanipun kepireng suwantene gong pangglu gileger lirik dia macan grem suwantene kepireng lamat-lamat saking ketebian lamat-lamat ning awang-awang kepireng sing ketebian kesilih angin gunung dak pelingan lakuning badan siji sing dadi gawe susah nganti mamaku mau hapidi eman lan sayang doang salam kasedayang pamiarsaning sepul jalaran istri sedayang saminya seni atur salam kasedayangan mamaku muhafidin sarang mimi kue kedik pinangane mamaku wuci dempet dewek mimi kue kedik mama bumi mimi bumi masar mati kedik pinangane sing Korea kelingan genane mati Bapak Mandoro sing Kertanagara karo bos Malajaya ajak hari sesepuh Cidempet mamaku gue keding Bosko Malajaya minangkane sing de Purwosari kang kanta dewek dikuat kenange maneh Kertanegara nek kedigi master mangan sing
Siap Korea sing paling sangabar sing duwe kawasan RT rolas Keding sareng Mama Karya dinangkane Bos Empang sareng sing duwe kawasan RT 05 Mama Lurah Cijepeng sing duwe RT 1 aja lali lenggeng sang Prabu ngalang-alang ngaraga yang menang kecap boten saged ngangkat ngandika juga lirik dia patung waduk dadosaken ewat dening jiwa ingkang garwa Dewi Sudikanda Kangan jas moroe kedik pinangkene wong bojong Keding Kang Lurah Cijepeng kang hormati malasan dipun tingali lengganipun dipati karena lirik kados dene kepepetan Badra Erawan Badra arane bulan Erawa mendung tegese lirik kados dene bulan tanggal 14 kesaput dening mendung surep ketika Mas Sarmat pinangkene sing duwe Korea sareng mamange April sing duwe RT 13 ajang wong digawe Lampu merah. Senaos lenggeng ingkang garwa kalawan Putri Dewi Karnawati dipun tingali lirik kados dene lenggeng Saptagrana sabda arane ngayam grana tegese ngulung lirik kados dene ngayam sinambar dene ngulung lenggenipun nganti andhep tetes sing duwe RT 10 minangkene Kang Dolop Kang Dolop Kang Dolop Kang Dolop dewe sareng mamaku Muhapidina Keding pinangkene mamaku Cijepeng mimi kue kedik kami rengangaken mama bumi sareng mimi dubu mini Keding sing duwe kawasan RT rolas Keding Mama Karya Bos Empang sing duwe kawasan RT 05 ya Keding aja wong digawe nglangang Bos Komalajaya sareng Mama Matur Kertanegara Keding kami rengangaken simbar mata megarne pelapokan yen wis kelingan beh kenangi gede rokok cendek ning pembuangan tegas senang jang jenenge dingin esok nakir sorene nakir sing ditakir kodong plasan Mama Lurah Cijepeng dewek kang hormati mamae April sing deket terus minangkane sing deket jalani kangen jas moroe Keding minangkane wong bojong Keding kelingan kenangi emane kembang duren sedengane ayu batungan pada aliren
Sri Krama Binamalang Waning Sri Krama binangun tikang solongaken sembarana retak kira Jambang Yuda Sireng Rana Abring Busan Abring Busan Nandira Kati intan dina abyong balas dadi samya Rabu kawadar wecan tenek ingkang garwa Dewi Sutrikandi kepireng gemaranggang swanane manis arum sabdanipun pangapunten Raka yen kula niki lancang dingin nikresah jenengan rumangsa kula tingali ulat pasengon panjenengan ning waktos benten kalian seperantos iya ngelamun iya ngungun iya sedih iya pratin kula tingali Pratin dengan raine pembonang. Kenging pun napa panjenengan sikape beda kalawan peperanti mangga dipun kawadaraken secara belakang mawon Raka. Mas
Komalinten sapa diaji arca manike. Wong ayu garwane kakak sing paling ayu dewek, sing paling gembleng dewek, sing paling cantik dewek. Gembleng kayak rapine pengegong gembleng. Ya. Duh di alam dewek bae. Ya. Ya iya. Kakayu wayang pojok kah. Ya tuli harapan sapa sing ngalem yen dudu guru lagi ne dewek. Sih, harapan priwen maneh. Kecuali duwe selingkuhan. Sing dadi meneng kelawan meneng. Priye je, Pak? Kakang sikape beda kelawan peprandi. Atoli Dudu bae gawe contoh blesak kelawan awakmu. ya blesak kayak pengebas. Dudu bae sengit kelawan rayi. Sengit dalam penyaron. Tadi lamunan diomongaken, Priye je, Pak? lamun kakang sengit ki nyengiti apa? Ya bu nyengiti apa? Rebut demenan. Lamunan lagi sewot ya nyewoti apa? Iya. Ya sewot bae jangan orang Sebab priwen bega rayi sutri kan tigar pada kakang penghormatan kelawan guru lakiku lebih daripada cukup. Oh iya ya, Pak. Ya cukup. Cukup kayak pengegong. Si kanging pun apa panjenengane mindel mawon neraka. Sing dari marakaken Kepriye je, Pak? dadine kakang meneng kelawan meneng. Nah, ya meneng bae, Pak. Jare dewek ki kakang ki ana seneng nanging kurang bunga. Senenge. Senenge isu niki nembe bae memantu Ya seneng, Pak, dipai udut, dipai ngawinaken goreng, dipai kopi. anak siji Kepriye? Dewi Karnawati. Oh iya, tuli. Tas ijab kabul, Oh, tas ngalami jati nilakrama. oh iya ya, Pak. Tuh, Sampai diria-ria, tuli. sampai hajatan yang meriah. Ya. Tamu ya pirang-pirang tamu. Oh, cari dewek. Ya kaya-kaya langka. Ya langka lah kayak kita. Sing meriah, sing mewah, Ya. hajatan sejagat pewayangan ki cuma kakang dewek. Oh iya ya. Karena apa? Kepriye sih? Ngerasa berak, ngerasa bunga ning batin si kakang duwe mantu idaman. Mantu sing dadi kebanggaan isu. Sebab semenjak duwe anak wadon wanti-wantine kakang. Kepriye? Besok yen gede kelawon-lawon. Terus payu lagi ngira sing duwe laki ki bisa gawe contoh teladan bagus kelawan anak garwane. Sing bisa jaga nama baike wong tua. Malasan sing dari guru lagi turun kebagusan. Rembeseng kesuma titisik won danawari turun manon Ya. anake Rayi Bima kacung Gatot Kaca. Iya ya, Wak. Si kakang ki duwe mantu Gatot Kaca ki berak bunga. Anak pribasane berage si kakang iki berak Amarwata Suta. Berak tegeseng bunga, Perwata. Merwata iku tegeseng gunung, Suta. Suta arane anak. Oh iya. Berak bungae isu niku ngluwi-luwihi gedene gunung anak. Toli. Lasing dadi kurang bungae. Priye je? Sawise isun memantu karena wadi jauh jodok lawan Gatot Kaca. Tek delengaken nih. Priye ndelengaken e, Wak? Arepan 3 wulan seprene masa wong dadi pengantin anyar ku kaya-kayane ki laka seneng-senenge laka bahagiane. Iya ya, Wak. Tek delenge ya laka asih-asih. Langka, Wak, langka. Tek delengane ki langka bungae. Iya. Beli kayak pengegong, Wak. Isu sing dadi wong tua Kepriye kun? yen delengaken anak model mengkono kaya-kaya ngerasa korban perasa. Ya korban, kayak penyaron korban, Wak. Ya rumangsane si kakang ki pengen duwe mantu Gatot Kaca. Ya.
Ya karuan. Priyen sih. Najane isun pengen duwe mantu Gatot Kaca anak isun goyongan pada demen. Nah, iya. Tapi tak delengaken tak waspada kak. Nah, priyen. Kayaknya ku beli lokan runtut bebarengan. Beli lokan nasi asia. Ya. Beli lokan kedelenge mesra-mesra. Ya. Mbuh, beli ngerti apa maksud tujuan mau. Nah, iya, Wak. Luwi becike dipuntang leding mamun. Sebab gulane ya beli ngerti arane bocah zaman sakin bocah no. So kadang-kadang salah sedidik beda di masa. Nah, ya nemen, Wak. So kadang-kadang Wak. sing digedekaken ku ya cemburu, Pak. Iya. Penggambang awan. Iya no gomongonon. Ah, kepriyen je, Wak. Bayi Dewi Karnawati Ah, ya. bisa giat dodoke mingser ngadep kelawan Ramajo.